sinebut pahlawan putri huning mustika Tuban Tro Kanjeng sing mirsani ki ning ndi ayo sira lawe bareng pranggung bojana karo bebelo wiratmoyo tan wurung Sri Huning gugur terus dadi mustikane mbok kebacut ya Rama seger kendang ciblon sik Mas Nanda lungguh ning nggon kendang Jaipong pas mungal Jaipong joget Mas Gareng karo Tika Gareng iki raja joget. Nggih. Ben nirokke jogetmu, Kak. Kowe ning arep Mas Gareng mburimu gen nirokke jogetmu. Oh iya. Oh ya iso. Ayo, raja joget. Ayo, Kak, ayo, Kak.
Yo, siap Mas Gareng? Siap. Ayo Kak, tarik, yuk. Sriuning tatayan Mubeng Kak. Yo. Piye? Iki lek ku latihan pirang-pirang tahun joget iki rusak perkara kon ngetutke iki cok aku. Lah apa kok rusak wong gampang ya ngono kok. Gampang sih gampang. Iramane mawut, gerakane kaku. Luwes sing ngono. Coba Kak, coba. Mubeng, goyang mubeng. Sri Huning putrane api. Wasa pati nalikane. Oh, penake ngono kok. Piye? Wis kok terus bablas. Oh, piye? Coba. Ayo. Angel Mas. Nggon iki angel soalnya ora ana bot-botane kok. Apa sing bobotane apa? Ling ngene iki kurang antep. Oh, njaluk dikai bandul. Bak aja. Apa? Mangsamu tiba apa dibanduli. Lah kae nggonku ki ya tak kei bandul kene. Prengki nang mah ya. Gareng kok padake plegi. Mangsamu kirik lho. Biar keren lho, keren. Ora keren ra paten. Wong kaya ning ki mau lho nggon kene iki mau ngene lho. Yo Kak, tutuke Kak, ayo. Iya. Ayo. Goyang pundak, ayo. Sri Uning